Wah, apa Kang Dukrem gawe kaget wong ngetok sih? Nikmatnya kopi pagi hari ini. Jos. Enak ya. Ujuk-ujuk ngopi. Mbak, kopi mbak. Paling kirang kapan mbak, kopi. Kopi sing kebakar. Kapali sing kebakar, kopi apa? Apal api. Kang Dawer, gak usah seru-seru. Awake dhewe iki ora di ikrani kapal api kok, ora oleh gajian kok kapal api. Iya. Wah, Bener. Gantine kapal kebakar api. Kebakar geni kayak pelabuhan yang Tegal. weh. Iya. Baru mantep. Tak ijipane Kang Dukrem, Kang Dawer. Iya monggo. Enak kali ya. Enak. Tak goleti kon ngopi nang omah tak tuangna ka jebule Kang ngopine ning kene. Wong mikir kesuwen anak tugasan apa sih? Kopine kopi pojok paling kayong enak ya. Tenang, Mas. Balik yuk. Oh, kopinya tak kenong, wis. Pojoknya mama sing paling enak. Alah, krayu seneng krayu tok, betaran ning krayu. Alah. Iya, kelalen Kang Dawir. Kowe kok kopine bayari ya? Iya, Bos. Kalem, Bos. Wala pikun. Mbak Lia, ini kan Dukri ngomongin pojoknya apa sih enak ngono lho. Pojoke daleman, ngerti? Oh, kue. Iya. Mbak Dombreng. Asare ngendi? Mbak Trintil, Mbak Dombreng kata ngendi dong, apa ada? Aku dhisik sing ngomong. Oh, kan pada luru lompong. Ngomong. Oh, kan pada balik kan maring pamonge. Deh, mumet karena becek kene panas. Yuk, balik yuk. Yuk. Yutini, musiko luru kaya kapan gua apa? Yang pan gue mincuki berak katon Bandung kan nyusi kopan mantung kok minggu ngarep. Oh. Yutini, anak yang sembarep. Betul nih babon. Gani tadi tuangna wedang, ada mendal-mendal hari di ora. Sampai tang di tuangna wedang suwen. Masih medam kayak baik. Iya, kene wis kesel-kesel bocah wedang, jebule ora denong. Jebule ngopi gone pojok. Pada baik ka, wong lanangnya buka jibe gemben kayak kue. Kayong weru. Ya weru Dari sama. Ya weru. Ora, yuk babon emang wong lanang ke senengan remaring dindi. Pada mampirnya maring warung pojok wis kelakuan, wis kebiasaan. Ki benjana bae wis dumil-dumil. Ya bener, Mah. Gelas ya didumil-dumil yang ngomong. Alah, ngomong apa lah, wis Wes. kerja lah. Ayong. Odor terus. Ngodor. Kerjanya serampung dorong. Sabar, Musiko. Sabar, pengen bayaran ora sih? Enaknya kan bayaran, Musiko. Ya bayar, kok nganggo berkat. Wis tak tebak sampean kok bakalan bayar mesti kok. Ya berkat mau apa ya bayar ayo kene wong kowe be kudune toko modal t-shirt berkat ya sumbangan ayo sih kok wes aja pada rondo aku tak banyak nanti kerungu pegang ya Allah.
tugasnya apa ya sih kok? Tugasnya konyong sing ngatur. Iya, iki jombrang. Tugasnya kok ngadeni lawang. Kok ngono nong, dari Pak Berayu. Kok sampean Pak Berayune pawon dapur. Kok bangsane sing ngono ki jejen-jejen sapa iki sih kok? Supir nih tugasnya, saya kan bisa gawe jajan. Kok kayu wetem, kalau kali ya, buat magak, ngarepe lawang, nyambut tamu. Bos, kayak dapure wis rapi sing kanggo masak-masak nang mburi. Iya mas, kayak kan bukren, gawe kena kopi, ini tidak seger, buat mangan. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo tene, yo wetem, bang ya beneran, maji kok leprak. Yo. Ya keputusane kita tugasnya apa ya sih kok? Kok yo wetem, baru balik ya. Biasa, makan lawang, makan tamu. Kok yo tene tugasnya gawe jajan, karo ngatur-ngatur, sifat digawe. Terus nyang tugasnya jagai pegang imit ya imit ya. Yo gaji sapam, berarti. Sementara yo wetem. Dadi ratu, sadelato Kak. Agar ning tugasnya sampean, ratoke sampean, tak juga dikulik, kulik payah. Ya wis nyong tak balik dhisik ya, Lur. Jangan-jangan dombre ki krungune sing payah ki ora genake kok bakal iki. Nyak saksi. Kayane ta iya, salah pengrungon. Benar. Ke Lur, layae sing bener, Lur. Lah ya tak bener, tapi ya sampai sing kentir, dombreng. Apane sing dipelintir yo item, apane? Kudu dipelintir Mbak Dombreng. Kayak bener yo tene. Urusan nyetir, urusan Mbak Lia. Wis, urusi Mbak Dobreng. Pan medang beli ki ya, tak tuangna. Ya. Lah medang ke baru mantep yo sih kok. Waduh, kan kromo. Bener yo item, kok balik di banyu sangu. Kromo, Breng.